Ya Allah, saya niat menyampaikan ilmu. Ya Allah, saya niat taat kepadamu, mengikuti sunnah Rasulmu, meneruskan perjuangan para walimu. Ya Allah, saya niat menyampaikan ilmu. Ya Allah, saya niat taat kepadamu, mengikuti sunnah Rasulmu, meneruskan perjuangan para walimu. Ya Allah, saya niat menyampaikan ilmu. Ya Allah, saya niat taat kepadamu, mengikuti sunnah Rasulmu, meneruskan perjuangan para walimu. Nomor kali wonten melih dawuhipun para ulama, nggih, dawuhipun para ulama mekaten. Salasun minan naumi yubghiduhallah. Wonten jenis turu telung macem tilem sing dibenci dening Gusti Allah. Sampean angger sedina sawengi mesti turu nggih. Nggih. Angger wengi turu. Hebat. Alhamdulillah. Wa ja'alna naumakum subata. Sama nek turu niku niatono, ya Allah, saya niat tidur agar nanti bisa bangun subuh atau bangun qiyamul niku turune sama kali. Wonten melih dawuhipun para ulama, nggih. Dawuhipun para ulama mekaten. Salasun minan naumi yubghiduhallah. Wonten jenis turu telung macem tilem sing dibenci dening Gusti Allah. Sampean angger sedina sawengi mesti turu nggih. Nggih. Angger wengi turu. Hebat. Alhamdulillah. Wa ja'alna naumakum subata. Sama nek turu niku niatono, ya Allah, saya niat tidur agar nanti bisa bangun subuh atau bangun qiyamul niku turune sama ganjaran. Enak toh? Enak. Mulane turu wa ja'alna naumakum subata. Tapi ya turu niku ya aja dituruti. Kadang-kadang wong sange senenge turu, turu mulai barisak jam 8:30, tangis setengah papat kuwi sik ngantuk, ngoten mboten mboten. Lha pengalaman kabeh padha menungsane, ngene mboten? Mulane as-shalatu khairun minan naum. Salat niku luwih apik timbangane turu. Ya mesti wae salat kok karo turu. Iki maksudnya ngene lho, Pak. Turu ya ibadah. Salat ya ibadah. Ida, ini podo-podo ibadah itu, lu kalau ibadah sholat, si api ibadah sholat. Perbandingannya ngono. Nah, terus, tapi eneng telung macam turu sing Gusti Allah nu benci, boten seneng. Siji, an-naumu inda majlisi dzikri, turu pas musim wong dzikir. Kabe koncone, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malah, nah, alamat itu. Orang ngantuk ning ngantukan, ngene lho. Mukacane ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Kupinge krungu terbang ya sik. Oh, keselipol jangan-jangan keblasuk tekan kuburan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane nek khatib Jumat iki aja dawa-dawa. Cukup 7 menit, paling pol 10 menit, 15 menit niku sak khutbah 2. Misal niku tang-tang khutbah niku setengah jam. Sing sok ngarep wis ngorok kabeh lho, Pak. Ngono? Jadi ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ora ngerti. Malah wonten melih bocah enom niku tak napa niku ngerti-ngerti bar Jumatan niku muring-muring. Kurang ajar. Iki masjid NU Muhammadiyah ora kena alirane.
ora cocok karo tuntunan, ora cocok karo tuntunan agama. Lah apa? Ora nganggo khutbah, ora nganggo ceramah, ora nganggo maca ayat. Iki masjid bid'ah, dolala, neraka panggonane. Mas-mas tangi yo, Mas. Tangi yo, Mas. Awake keturan kok. Dadi mboten weruh khutbah ngelilir wis rampung so. Salat, dadi awake muring-muring. Salat ora nganggo khutbah lho. Selama khutbah awake keturan. Ini masuk teng YouTube niku Bu. Salat Idul Fitri ini sewengi takbiran. Gitu. Bareng tak salat wae salat, salate ning tengah dalan. Terus kancane padha mulai kabeh salaman-salaman, awake sik ngorok ngene. Tangi masuk juga. Loh, lha kok sepi kaget. Lah turu sing model ngono iku sing dibenci. Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing nomor kali, an-naumu ba'da sholatil fajri, turu sakbare sholat subuh. Sholat subuh rampung kok turu. Sebab ini apa? Kok sekitar subuh niku malaikate turun. Sing malaikat wengi wis teko, malaikat awan sing urung mulih. Jadi antara subuh niku mulane lek kiai yen para habae para wali niku angger badha salat subuh wiritan rampung niku maos wirdul latif, maos wirdul sakron, maos wiritan mudhun saka masjid atau mudhun saking kamar niku ngenteni sampai srengenge mulai naik niku. Ditutup dengan salat isyraq. Lha wong mboten tau nindakake salat isra niku bingung Pak, isra napa duha? Sing penting isra napa duha? Saya pundi isra kami duha? Ngoten niku ceritane. Nek jenenge salat madhep marang Allah niku sae. Dadi lek salat pertama srengenge naik kanggo tutupane wirid niku namine salat isra. Para habae para wali niku angger badha salat subuh wiritan rampung niku maos wirdul latif, maos wirdul sakron, maos wiritan mudun saka masjid atau mudun saking kamar niku ngenteni sampai srengenge mulai naik niku. Ditutup dengan salat isyraq. Lha wong mboten tau nindakake salat isyraq niku bingung Pak, isyraq napa duha? Sing penting isyraq napa duha? Saya pundi isyraq kami duha? Ngoten niku ceritane. Nek jenenge salat madhep marang Allah niku sae. Dadi lek salat pertama srengenge naik kanggo tutupane wirid niku namine salat isyraq. Tapi nek wis srengenge naik kira-kira sak tombak, kira sak niki sak meter, 2 meter ketinggal meripat kula jenengan. Niku disunahke duha sampai sebelum zuhur, waktune panjang. Mele jam 8 ya kena, jam 9 ya kena, jam 10 kena, 2 rakaat kena, 4 kena, 12 kena. Dhuwure 12 ora kena. Kekesalan mungkin. Alhamdulillah. Terus nek wong kulino turu badha salat subuh niku nyebabke kurangi rezeki nggih. Wah sampe wong kerja kabeh malah turu arek itu jatah. Ana dudungan beras ya keturan, ana pengajian makan gratis ya keturan, nah iki alamat rezekine kurang. Lewatan dok. Bun. Nomor 3 an-naumu fi salatil faridati, turu atau keturun pas salat fardu. Salat lu keturun rak nemen ta gitu ali salat subuh Allahu amin. Nomor 3 an-naumu fi salatil faridati, turu atau keturun pas salat fardu. Sholat lu keturun rak nemen ta gitu ali salat subuh Allahu amin. Lha jenenge wong salat arepe ngajep ning Gusti Allah, pertama awake diresiki, mengambil air wudu, pakaian minyak-minyak sing arum, wah ngadep Gusti Allah, wajahe ganteng, Allah mah
aja ayu Allahumma kok salane tebel kalih ngantuk imame ngantuk makmume sak masjid ngantuk kabeh lan sak masjid imame ae ngene magadhu pi alain paladari makmume amin wis ono alamat iki dak imame ndelewer ya makmume ndelewer kabeh imame ora gerak makmume ora gerak kabeh tapi lek imame la ilaha illallah sing jawab ya Muhammadur Rasulullah ngono semangat Allahumma dadas tilem nalikane pas pengajian tilem pas bar salat subuh tilem pas nalikane nindakne salat iki. Gak mudah ini ku sampean kesel pas nyambut gawe, wae turu istirahat gitu. Ngelongi anak ini, ngelongi bujuni itu sokongan. Allahumma amin.